ngedram terlalu bersemangat. Aku njaluk spot Jawa Timur, wah langsung rak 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 rak. Kowe iki rembugan apa bodohan rene-rene? Arisan, arisan. Arisan piye ta? Arisan apa? Aku tak tunggu. Mantene ngersake lagu. Apa? Hei, ini kene. Ngersake lagu Kau apa? Yang Ku Sayang. Kau Yang Ku Sayang, cinta yang tulus di dalam hatiku. Hati-hati menika wong sing ngersake Pak Jarot. Pak Jarot. Wis sing gadahi dalem sing transit kanca-kanca. Sing tinggalan. Gegaraning wong ngakrami yeah. Wah Jan, suaramu boso melu ngernet gitu apik tenan. Ayo. Tutup pandang du turupa hamong ati pawitane. Saiki suarane Mas Mantos, almarhum Mas Mantos. Iya. Luput pisan kena pisan. Saiki suarane Pak Anom Suroto. Pak Anom. Yen gampang luwe gampang. Saiki yen suarane Afgan. Afgan kok bowo iki lho. Lah iso ora. Yen angel. Angel ka. Langkung. Ayo nergono rupa kok ya. Rupa ora memper go dinyang. Saiki saiki yen kowe iso meneh, Jos. Suarane Limbat. Eh, Limbat kira nyuwara. Limbat nyuwara ya. Oh, sori wera ngerti aku kok. Kamu tuh lho, pelanggaran ini. Iya, Bos. Ya, suarane Jarwo. Jarwo bawa. Bawa, sing arek iso dhewe. Jarwo bawa. Bawa. Lah kae wis nyuwara wae elek lho, malah kok ora. Iso apa ora kok? Di dam dam. Yen angel. Elek banget jebule nek Jarwo bawa ya. Angel ke. Jarwo, Jarwo, ente tuh ya wo. Kalau bawa yang bener wo, elek elek Bang Jarwo, Pak orangnya emang kayak gitu atuh. Sing dodol bakso so, akhirnya metu. Lagi metu saiki ya? Lagi metu iki, dagangannya lagi dadi. Oh iya iya iya. Terus piye? Ya dintekne. Cengkoke kok ngendine? Ah saiki suara Arab. Jawa Timur sing kundang kok ndi? Oh iya iya iya. Oh iya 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 iya. Anu, Madura, Madura. Dinten. Oh, anu, Mus Mulyadi. Suara Mus Mulyadi. Oh, penyanyi keroncong. Penyanyi keroncong. Jawa Timur. Jawa Timur. Ya, Jawa Timur. Mus Mulyadi. Mul Mulyadi. Oke. Okay. Mus Mulyadi. Mul Mulyadi. Iya ta? Mus Mul Mulyadi. Mus Mulyadi. Mul Mulyadi. Aku kira iso muni Mus Mulyadi gak iso. Lah ki mau? Iki gue sampel. Oh iya. Oh iya kena. Nah. Yen angel. Angel langku. Lagian Bu Waljinah, Bu. Bu Waljinah, wis syukur kok nek ngantek ora iso lan mulih ra. Waljinah. Wedok iku ya kene berarti. Kowe ya. Aku kowe yo an kok. Wong wedok iki. Wong wedok iki sikile mingkup, tangan iki mesti ngene. Kok ngono? Ya kelentikan jari harus diperlihatkan. Oh ngono. Kulino golek lawuh nang kandang pitik. Oh, lho apa kuwi? Ngendrok urung. Oh iya. Lah nek nganggo jempol ya mes kram iki ya. Ya, ndang Bu Waljinah lho. Yen angel, angel wedok, wedok. Langku. Bener pas.
pas. Budal Cina saya ingin sepuh suruh ini lihat ngono kuwi. Ya panik pas kesel yang ini. Ayo, karek ngon. Kari dewe. Vibrane ini lah. Kari dewe. Kari dewe ini mau, nek cengkok Arab. Cengkok Arab? Kaya Pak Isi Adan ini. Jangan kenal di numbas arotote. Nggak gede kan kita Arabe. Oh, ngono. Arabe nggak gede. Nek ada nono sing cengkok Jawa ya no. Coba. Saya ini kolaborasi. Mbak mana? Wes gimau. Oh, ngono gimau. Saya ini langgame Pak Jarot kalau ngerasa hati-hati. Hati-hati. Ya cocok, yo iki lagune. Urung yo. Wong urung muni kok. Oh tak kira. Ya. Pakai ambekan tok iki mau. Ambekane wis apik ya. Heeh. Innalillahi. Yayi. Dudu bondo, dudu rupa. Amung ati pawitane anggene aku arep mboyong sliramu, Yayi. Saestu Kang Mas. Iya, tenan Yayi. Orang wong wadon yo kan jaga sliramu. Alah ngapus. Perfecta video syuting komplit. Oh, lah ya. Alatnya sudah canggih. Ki saka Wonogiri. Gremet dhewe ya. Ya aduh-aduh, syutinge saka Wonogiri. Campur sarane iso mati sih. Ya ngene iki jeneng nyambut gawe bareng ya paket menarik. Purwantoro iki. Piye? Sip tenan, kuwi ntlorong rono ntlorong rene. Kuwi pomane aku wedi kene gantol gantol sirah kuwi wedi kuguran. Lah rodok rene. Apa sing nyekel aja ngasih ngantuk lho, ngantuk ngene malah mbabiti apa-apa malah ciloko iku. Lah yo nek nek iki wis profesional lho, ngene iki kudu sekolah kok nek ra sekolah gak iso. Iso. Oh, Wahyu iki ra tau mangan sekolahan, mula yo ra pati iso. Lah yo wis ben nang kono wae kok gantol yo ben kono mulai ngono diganti sirah. Nah. Iki pama dibentuk apik ngono, apik. Digawe naga. Oh, digawe bentuk naga ngono apik nelorong ngono. Iye, tuh baru ngerek sirahmu nih bi. Mau mas. Baru. Dia pengen nure apa mas? Yayi, orang nong wadon liu kacau pos liramu Yayi. Kok aneh mau ngelem terus awet dia mau pun. Saking tresnaku Yayi. Iyo kang mas, aku ya seneng karo sliramu kang mas. Aku anggar ngerti sampean aku. Alah lah, kerjaan aja. Oh, rumah saya kaya melu cibi-cibi. Oh no, aku selapati otot jas. Aneh aku kaya perawan tenan. Iya. Jan. Perawan kok jahitan. Nah iya. Timbangnya perawan kekamban. Dalam menganga. Aku medun kowe melu medun karo kowe. Aku kancane sapa, Jal? Rinduan kita. Oh.
Gonggo Minaca. Wah, jaipongan we nek. Jaipongan. Ayo yuk jaipongan yuk. Aku gerakane mesti padha. Sing endang? Oh iya. Ketok gawan ya, Mas. Iya. Contone piye? Eh, wis ki Mas tak contone bola-bali. Oh, ini mencolot rene, mencolot rene iki, Mas. Sip ya, Mas ya. Biasa. Gawan kok. Gawan kok. Padha game-nya ya. Kowe anggar tiga kulo nek digawe wis pas. Pas mesti. Rindu mangita.